Revo lama. Berbet. Karbone mbrebet. Farhatun Naum. Nek mbrebet iku stel karbu to, Bro? Ora mesti. Maninge tidak apa kena? Menang. Ya. Asem kok dibangke. 300. Obatnya pakai iki yo, karbu cleaner. Lho kena busi teneng, ganti busi toh. Ya wis pecah. Motor api sik bae. Ngene hen kok dadi abon nang kono kowe. Apa sih? Oh. Diafragmanya jebol. Karet diafragma. Jebol lega. Sok suen. Menang wes. Ding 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 han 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 hantu sungai hantu repar kita bro kau bahasa berahan cukup rewe coba resapar poso mau sapar kuat lah apa wis tau nganti semaput ya. Wis. Dadak langsam langsung. Langsam. Sukses. Mantap.